Mas Topan? Piye, Dik? Piye Mas Topan rasane ndek bojo biduan iki? Ya biasa sih sakjane biasa. Ayo mosok ya biasa gak enek sing spesial ngono ta? Biasa, sumpah mbok biasa kok. Paling bendino digoyang we. Iya ora? Iya takono Dimas lho. Waduh, Oh, gak kober. jan Mas Topan ya. Oh, ngono. Oh enak ya? Oh enak. Wis nyanyi ae lho. Oh nyanyi ae. Oke, gaskan. Sing wis ya wis. Sing wis ya wis. Masuk Mas. Dik.